ilmu sing akeh 80 lemari kuwi mang tidak akan pernah bermanfaat dawuhe wahyune nabine Bani Israil kecuali wong iku mang ngamalno 3 perkara. Sing pertama apa? La tuhibbud dunya, yaiku ora demen sira ad-dunya ing dunya. Ai mataha tegese bondo dunya wa zukhrufuha lan pepaise dunya. Falaisat mongko ora ana apa dunya bidaril mukminina iku kelawan desane wong-wong mukmin. Alfa'u utawi fa'i li ta'lili iku krana taklil ai tegese li annaha krana sedune dunya laisat iku ora ana apa dunya daro jazain iku desa piwales lil mukminina keduwe wong-wong mukmin fa inna daro sawabihim mongko setuhune desane ganjarane mukmin al jannatu iku swarga. Pun ngene. Sing nomor setunggal, ilmu tidak akan pernah bermanfaat nek awake dhewe niku seneng dunya. Kenapa kok ngono? Karena dunia niku bukanlah tempate wong mukmin. Tempate wong mukmin niku sombenok swarga. Ad-dunya niku panggonane wong mukmin niku sombenok swarga ora ana dunya. Lah sedangkan dunia niku adalah mata aha kur pepais tok. Mangkae sampean nek apal surat Al-Imran ayat 14 niku ya zuyyinal linnasi hubus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddati wal khaila musawwamati wal an'am wal hars niku ila akhirih niku lho nggih. Dadi tenan wong nang donya niku urut-urutane siji sing digoleki kur kesenengan. Nek wis bar padha senenge sing disenengi an-nisa. Berarti terus wong wedok. Nek wis seneng lanang karo wedok wal banin akhire duwe apa banin apa anak. Lah nek Mas Umam ki sek tahap hubus syahwat tok lagian. Iya toh, sinalinasi hubus syahwat tok lagi ande. Mas Umam iki kur seneng tok. Minani sae urung, bar kene tapi ketoke wis sedakoan iki perkara dhewe pengen. Iya toh. Jadi runtutane wong niku teng Al-Qur'an wis jelas. Siji awake dhewe niku urip nang donya seneng kesenengan tok. Senengan antara lanang antara wedok minan nisa. Nek wis padha senenge antara wong lanang mbek wong wedok niku akhire nikah terus duwe wal banin, duwe anak. Sing digoleki wong nikah napa? Sing pertama mesti anak dhisik. Lah setelah niku wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Nek wis duwe anak ya nek wis bar nikah duwe anak niku seneng kelompok-kelompok emas. Seneng kelompok-kelompok perak gitu. Beruang bar nikah wis duwe anak mesti sing digoleki gak tuku emas neh Mas. Lho, sing ditakok kan kur kuwi ya. Apa maneh antam saiki mundak terus Mas. Ya. Saiki sak grame wis meh 3 juta kok nggih. Nah, setengah gram ae iki niku saiki 1.500.000 pira. Nah, niku sing antam. Nah, tapi nek emas sing emas perhiasan ya gak sampai paling. Iya Mas Umam sing rawi kudu kok selidiki lho Mas ben apa mas kawin kuwi ya kudu golek gelang, kalung kabeh kuwi. Pun nggih. Nek wis bar seneng emas, bar seneng perak ya niku wong nek wis bar nikah, bar seneng duwe anak seneng emas, seneng perak, akhirnya wong niku seneng wal khailal musawwamah. Nek cara tafsir niku kuda sing digawe tunggangan. Artine wong nek bar nikah duwe anak, duwe emas niku sing digoleki apa kendaraan.
no Al-Qur'an iku wis jelas. Runtutane wong kados ngoten niku. Nek wis kendaraan duwe, sepeda Vario wis duwe. Ya toh. Sepeda Fit ya wis duwe, Avanza ya wis duwe. Ya toh. Misale. Mantun ngoten niku wal an'am. Akhire wong niku mang seneng ingon-ingonan. Tuh, akhirnya padha tuku sapi, tuku wedhus, ngingoni pitik. Kuwi kan wis penggawean nek wis bar tuku mobil, bar tuku apa-apa kan karek ingon-ingon. Nek wis bar ingon-ingon karek pengin tuku sawah, pengin tuku omah. Kuwi wis teng niku mang. Ya toh? Dzalika mataul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Tapi kudu eling sapi-api tempat kembali kula jenengan sedaya niku adalah yang Gusti Allah. Pun nggih, niku adalah salah satu pertama kula jenengan sedaya ilmu kula jenengan sedaya niku gak bakal manfaat nek sek hubud dunya. Artinya dunia niku sek kemantil tenanan. Karena napa? Dunia niku bukanlah menjadi tempat terakhir awake dhewe. Ya, dunia niki adalah ladang. Sampean saiki icir somben karek manen. Nek saiki nok donya ora duwe iciran, somben nok kono karek klenga-klengo. Icirane Mas Umam ya ora kenek mbok jupuk. Ya nek nok donya icirane wong saya kenek dicolong. Nek nok akhirat ora kenek. Nok akhirat wis mesti gawe dhewe-dhewe. Ya, makanya ciri-cirine wong hubud dunya niku dunia menjadi tujuan. Sing dipikir ki kur donya, makanya teng kitab Munjiat niku diterangno ada 4 hal sing nggarakno wong niku nek sing dipikir kok donya tok satu. Dia tidak akan pernah selesai menyelesaikan pekerjaan kuwi. Yang kedua, angan-angannya terlalu tinggi, gak ngarah tercapai. Niku nok kitab Munjiat niku lho nggih. Dia lalai beribadah. Serakah, rakus dan lain sebagainya. Makanya kula dhewe wingi pas no pasar ngerti nok ngarep moto kula dhewe. Antarane wong adol Lombok ya padha bose niki. Niku ya cengkrean tenan, ya gelut tenan. Jadi sawang wong sak pasar iku lho, awan-awan kan nek nang guri kan pasar grosir to niku nggih. Malte niku sing guri wi pasar grosir nek awan. Lah ya mbah perkarane apa gak paham kula. Mungkin dari dahulu jere wis duweni masalah. Akhirnya ya gelut tenan. Ya pe jotos-jotosan tenan. Oh tak delok kok ya apik ya nek wong gelut ini ya apik ternyata ya. Tak delok kok ya pantes ngono disawang. Perkara donya digawe jotos-jotosan. Lho, tapi nyuwun sewu. Malih nggih, contoh malih. Antara dunia sampai akhirat awake dhewe kadang niki lebih seneng karo dunia. Nek enek wong tua, ya, wong tuane awake dhewe lara. Utawa mantun niku wong tuane mati. Sing digudak pertama babagan donya mesti warisan. Tapi kenapa ketika orang tuane sek urip kon ngrumat wong tua kok ora enek sing padha? Lah, ya toh. Tapi nek wis mati wis gage-gagenan aku bagian pundi. Tapi nek saya urip dikongkon ngrumat wis kowe ae. Wis sing dhuwit akeh. Lho, nggih napa mboten? Padahal kan ngoten niku darul somben kuwi apa omahe awake dhewe niku adalah jannah, swarga. Lho, tapi awake dhewe niki kadang lupa nggih. Lupa terhadap apa jenenge somben awake dhewe bakal kelanggengan alam kelanggengan ya somben akhirat. Pun nggih. Dadi kok enek wong ilmu kitab sing rupane 80 lemari ki mang tidak akan pernah bermanfaat ketika orang niki mang tidak melakukan 3 hal, yakni la tuhibbud dunya, ora seneng dunya. Karena napa? Falaisati bidaril mukminin, karena dunia niki tidaklah menjadi tujuane orang-orang mukmin. Bon nggih. Wis ya sekedar lah dunia ya wis digudak, pokoknya isu wayahe nyambut damel ya nyambut damel, engko wayahe ngaji ya ngaji, wayahe ibadah ya ibadah. Kuwi jenenge sing pasti kados ngoten niku.
Makanya dek wingi ngajine no Ansor wingi kan yo ngoten bener. Ya jasad wis sing ngopeni Gusti Allah wis bener niku ya cocok. Padahal wingi ngajine bar magrib ya sing takji ya kuwi. Lah Mas Umam lho kok tak kandhani ku lho sing ngaji dek wingi bar magrib kuwi dibaleni neh nyonto aku pas magrib kuwi mang aku. Ya toh. Jasad kan enek loro kuwi mang to ya. Tuh, awake dhewe iki dititipi jasad ya roh. Bener to nggih nika. Nek jasad wis urusane Gusti Allah. Ya toh. Wa ma min dabatin fil ardi ila Allahi rizquha. Nek wong sing jasad niku wis tanggungane Gusti Allah. Tapi nek roh niku kudu sing ngelola awake dhewe. Awake dhewe kudu golek ngono lho. Roh ya artine ati, sampean kudu golek ngaji, kudu kumpul mbek wong soleh-soleh. Pilo tombo ati denane niku lho, nggih. Lah niku ya fatayat denane ya sing takji ya kuwi padha wae. Pun nggih.